Temenggung. Susarma kuwi wis ora wani nekani Wirata merga Madya Candra kepungkur wis nandhang wirang nanging estu kalenggan punika sinuwun ndatengi malih Susarma nekani meneh inggih ya selera musik anu lanang wedok po lanang kabeh sing padha ngebutuhane ngono inggih wonten pawestri inggih wonten nggih menika wanita ingkang tuna susila menika ingkang sami dumunung wonten mriku tuna susila apa ya isih ana inggih anu sesuk jagungan dhewe ya perkara kuwi ya inggih kula kantun nderek ning mboten sae lho wis rasa piye-piye sing penting kowe tak timbali manut inggih terus apa sak liyane kuwi ya akeh sing padha main ana kono kathah sinuwun ketiwasan estu sinuwun negari Paduka menika estu kedatengan mengsah Prabu Susarma ingkang mandhegani sinuwun wah tak jangka dhewe yaning talaga kadilangit ambang tanpa sulan upamane lintang tulya kusumaya sumawur Salindri wonten ingkang adhawuh kalenggane aku tak mundhut prisa kowe dipidana kok njaluk inah sesuk karepmu kepiye punapa sinuwun boten enget pilih injang-injang menika dinten menapa setu legi wancinipun sampun paripurna kula panjenengan nyamur kawula tegese sampun paripurna anggenipun nandhang cintraka kedah ing mangke lajeng sedaya timbul para kadang-kadang Pandhawa sinuwun adikku Diya garwaku muga-muga lelakon iki ora kapindho ya diajeng sir setya menika wong sampun panjenengan kajengaken kok ingkang bakurak saged nyaketi perang ageng Bratayuda pancen bener mangkono mergo duwe panjangka kamulyan jati ning para kadang Pandhawa iku ya mengkoni agara Ngastina dudu negara Ngamarta mekaten kalenggan iki Bilawa didadekake jurudang
kalenggan iki aku tak melu metu njaba mbok menawa nyemlangi tumrap kalujangyane Sinun Prabu Maswati. Aku muga-muga isa melu cawe-cawe ingkang atos-atos sinuwun. Ora idip isin kowe Susarmo. Madya Candra kepungkur kowe arep njajah gelar ning Wirata ning Nandang Wirang. Saiki kowe wani nekani Wirata meneh. Apa ora digeguyu Ratu Mancanegara tumindakmu kuwi? Maswati, lek nomripatmu keleng ngono gobokmu ya. Mula aku wani nekani Wirata. Mergo aku duwe pambiyantu. Sapa sing bantu karo kowe? Ora ana Koko Prabu Duryudana ning Astina. Luwih-luwih kekuatanmu iku wis ora ana. Rupa kenca rupa Raja Mala wis tekaning pati. Mung Karigawa karo anak-anakmu. Lamun anak-anakmu ora kanggo stampel ya mung Karigawa Maswati. Jaja muntap lara genetap netra kocak ngundarandir. Dadi lemu bali negara Wirata iku merga kadang rupa kenca rupa wis tekaning pati ngono iya. Tok anggap Wirata wis ora ana sing duweni kekuatan kadigdayan ngono iya. Nadyan to aku iki ngadik ora jejeg nek ora dicuwak nganggo teken. Nanging kowe kumawani arep bedah Wirata tanganku kumlawe ning sirahmu ora sigar merapat sembah idri-idrian mamah kupingmu.
Siwa. Mati aku. Sorapah. Ya. Siung pengapit. Rasane dadi jurudang, genine mlebis, kayune ya mlebis, ora iso urip puris, mung pletak-pletok do jeblik. Ki apa kaya-kaya ya ora ana plastike pletak-pletok. Mula ya ora gelem urip genine. Bilawa urung mateng. Yaene mengko nek wis bubar. Yaene sak jaluk pangan. Aku teko papan kene ora njaluk pangan Bilawa. Kowe iku sapa? Aku sedulurmu tuwa, aku Tandha Wijakangka. Lah njaluk apa ora njaluk pangan? Cetha gawe aku dadi tukang adang, ora njaluk pangan. Ndadekno kawruhananmu, Wirata Kalenggan iki ketekan mungsuh saka Trihasta. Kamangka dibantu kelawan para wadya Kurawa ya wadya Bala Ngastina. Kalenggan iki sinun Prabu Maswati kecekel dening mungsuh. Tulungono Bilawa. Moh aku mung tukang juludang kok pun maju perang. Senopati kae kon nulungi. Bilawa
lair kowe ku juludang nanging batinmu kowe ku dieling Bilawa. Kowe ku jejering satriya, kewajibanmu kudu mbrasta watak angkara budine Candala. Apa kowe ora eling ramun kowe ku jejering satriya Bilawa? Eleng-eleng driya mangung-mangung kanduan rimang yalino tan kaning yen ngono tak tulungane nanging bareng aku krungu dibantu wong Astina apa ora bakal konangan iki mengko nek konangan awake dhewe dadi wong buangan meneh kamangka mengkari sesuk rampung. Kowe aja nganti caket-caket karo mungsuh. Kaya ana wit randu alas. Wit kastuba maya urip kuwi randu alas. Sing gedene 5 prangkul. Jidoleng kena tok nggo nyorok para wadya Trihasta, para wadya Bulangastina. Sing baku bisa nyelametake Sinuwun Prabu Maswapati tak tindakke dawuhmu. Patenono sesarmu aja tok nggo pengewan-ewan. Tak pateni lamun to dumunung ana ngarsane Koko Prabu Duryudana. Ayo prajurit golek dadung sing gedhe. Tak nggone njiret sikile kuwi. Digeret. Aku tak nitih kuda. Tak gerete nganggo jaran. Aja tok nggo pengewan-ewan. Aku Patenono wae. Kocap kacarita Dyan Bilawa ingkang sampun jedol wit randu alas kasorakaken sangya para prajurit wekasan bibar maut kalebet Prabu Susarmo saengga Prabu Maswapati wal saking bebaya.
Aku matur nuwun Tandha Wijakangka. Kowe nyelametke kelawan aku. Sejatosipun sanes kula nanging pun Bilawa. Ya kowe bocah loro. Saiki ngene. Bilawa kowe aja dadi jurudang. Nanging kowe njaga keselametaku. Tandha Wijakangka. Kowe aja dadi carik pasar. Kowe tak angkat dadi parangpara negara Wirata. Kudu ora adoh karo aku. Ayo tak kanthi manjing dening Kendaton. Suwawi kula derekaken. Rahina bang-bang wetan sumamburan sumila ngakoso kabyat sang jang aku mangram yang tunggangan colo tedak soto pina rong ing swarengku kilo wancinya wis gagat enjang kumrang kumo roma ngras jagat Dewa Bathara lamun ora sisih panduluku kaya iki putraku Wiratsangka inggih ibu nyasaken pangabekti kula kunjuk tak tampa ya nggir Kedhi Wrasnala padha raja kula nuwun inggih Kusuma Dewi
pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Bekti kula kunjuk Kusuma Dewi ya tak tampa bocah mban. Keneng apa kalenggan iki kok malah sowan ngarsanipun ibu? Kamu kok kabar sing tak tampa? Jroning kedaton ngalun-alun negara Wirata ana mungsuh sik nekani lah kowe malah sesingitan ana ing pungkuran manggipun ibu. Ana apa kula? Waduh, kula menika namung nampi dawuhipun Kanjeng Rama jagan ibumu. Dados kula nggih lajeng sowan Kanjeng Ibu, kula njagi kawulinjenganipun Kanjeng Ibu mbok bilih wonten mengsah ingkang datengi saking pungkuran. Ayo tama mangambar arum mangambar arum ing Kusuma Kucap kacarita sekeca jenewawan pangandika iswanipun dicamban Gusti Ayu kula ingkang sowan Gusti Ayu. Jamban mlayu-mlayu ketiwasan Gusti Ayu. Katrangan wonten mengsah datengi saking pungkuran negari Wirata. Mungsuh saka ngendi? Saking negari Ngastina. Ingkang mandhegani Nalendra Wangga Prabu Karna kaliyan Pandhita Durna. Kula semanggaaken Gusti Ayu. Jaja muntap lara kenetap netra kocak ngondarandir sumangga jaja wang mawinga-winga bengis Wirat Sangka kowe mau matur menawa njaga keselamatanipun ibu. Iku ana mungsuh nekani saka pungkuraning kedaton papakna ya nggir. Menawi kula kedah mapakaken Bu, sarane Pendhita Durna Karna menika prajurit kereta. Kamangka ing mriki mboten wonten kereta sing ngomong sapa? Mburi kae ana kereta nanging kusuripun mboten wonten. Menapa nggih kula senopati kalih nyambi ngusir langgih kirang prayogi. Matur Gusti Ayu, iya kepiye menawi tetah kusir menika lho Kedhi Brahasnala menika saged ngusir lho. Kula sampun nate mangertos kepara kandhanipun kanca kula pun Salindri. Kedhi Brahasnala menika inggih Digdaya Sekti Mandraguna pinter njemparing. Apa bener mengkono? Inggih menika saking kandhanipun pun Salindri. Kamangka Salindri menika ora tau goro iki kok ya ora pas sowan ngono. Ning bener iso ngusir saged. Wirat Sangka wonten kang adhawuh. Galuh lamun kowe golek usir Kedhi Brahasnala kae iso ngusiri ndang kowe enggal maju wae.
karepen dikusiri Kedhi Wrasnala. Kedhi Wrasnala wonten ingkang adhawuh. Apa kowe iso ngusir? Inggih saged. Aja kemaki. Kowe iki ngabdi tukang jeget bocah wandu kemaki kemedhak iso ngusir. Aja nyengeni karo si Kedhi Wrasnala. Mengkane kowe iku mani mapake musuh apa ora sangka wantun. Ayo Kedhi Wrasnala dikusiri, monggo kula kusiri. Wonten ingkang adhawuh blak-blakan wae. Aku percaya lamun kowe iku pinter dadi kusir. Ning sejatine aku iki sapa? Wirat sangka iki sapa? Tau kondang sing kepiye? Kamangka cetha sing dadi senopati ku Prabu Karna. Kalokane Senopati Agung Negara Ngastina Pendhita Durna kaluka gurune para Pandhawa, gurune para Kurawa. Aku wirat sangka kon medhokke. Apa arep ora marani pati ya? Dados panjenengan menika namung ngajrih kalian Prabu Karna kalian Pendhita Durna. Blak-blakan pancen nyata. Sekari nunci sampun kumalung ing jangga menika tegesipun panjenengan menika sampun Senopati Agung. Kedah wantun ning aku ora wani. Wis sak karepmu lho ngarani. Upami menika namung upami. Kula ingkang dados Senopati. Wis sak karepmu nek kowe wani dadi Senopati. Nanging kedah kula wonten tandhanipun menawi kula menika Senopati. Carane sekari nunci kumalung wonten jangga kedah dipun agemaken dening Kedhi Wrasnala. Yen pancen ngono, nggonen sekari nunci sing kumalung ngono janggaku, nggonen dadi Senopati. Anglir bawaning Kang Sinungwadi jagat kinarya mong-mong Wirat sangka. Ayo lungguh ngisor. Lungguh ngisor. Lho, moko dhisik Kedhi Wrasnala. Kok kowe ngabani aku kaya mengkono? Gelem lungguh ngisor apa ora? Iki ala tanpa rupa Senopati Agung tandha sekari nunci kumalung ning jagaku. Kowe iku saiki adeke mengkusir. Ayo lungguh ngisor. Inggih Sang Senopati. Wes lungguh ngisor.
dadi kusir manut karo Senopati Agung nggih. Kreta digebrak diplayokke manjing tengahing alas. Mungsuhe ten rika niku kok ten tengah alas kudu manut karo Senopati. Nggih, Swawi kula kantun nderek. Wirat sangka kula kowe madhepa mrana. Lah kok dadi ana wujudan kaya ngono. Jireh. Ciri. Wong weruh wujudan kaya ngono kok wedi. Wong cetha wujud pocong ngono kok ora wedi. Wo ya ora banget-banget. Tiba dadi senopati sakarepe dhewe. Kowe kudu manut senopati. Nggih. Aku njaluk pocong kae bobongen gawa mrene. Wah, iki saya kebangetan nek. Iki saya neranyak iki. Kowe ku mung kedirasnala lho. Sekar nunce ku malung ning jagaku. Tondo Senopati Agung. Ayo kuwi kalahe ning kono kuwi aku. Hi. Tulung saju kok kesah. Aja nding ndak pletok ngono malah cilaka aku. Wis ya. Ya bot-bote ngabot didhawuhi Sang Senopati Agung ya. Mbuh wujud ngopo anggere merem rak wis. Tak jupuk. Tak jarwani. Kae sejatine dudu pocong sing dipocong kae gaman-gamane para satriya sing digdaya sekti mandraguna tenane iya tenan kae mung dibuntel karben ora diganggu gawe utawa didusta dening wong sing pancen dusta marang saka kae. Mula banjur dibuntel wujudan kaya mangkono. Ya, yen ngono tak boponge, tak pasrahke marang sliramu.
kula nggih bareng ajeng merpeki Wirata saking Pengkeran wonten kereta mubeng kaya kitiran kaya nantang kalian kula. Wah kok ya kok mendel lho kae kereta kae. Apa ora ngerti Senopati Agung Ngastina kuwi dislirani Angger Karna Dewi. Lah kok nyekel kendaline kuda mubeng-mubeng kaya ngono. Ngger ditegeli ngger. Ya yen ngono nyata kowe iku Senopati Wirata tak udani jemparing dening aku. Senopati awi mundur mawon. Awi mundur Sang Senopati. Lah kok dadi jumparing semono kae. Anak ratu kok jire ora jamak. Apa anak ratu nek weruh kahanan kaya ngono kae. Saknalika gegono terus kaya mendung merga saka okahe jemparing. Gelem meneng apa ora? Janjura gelem menak plester lambemu. Nggih, ora patut. Duh sesembahan kula Koko Prabu. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Ingkang rayi kepareng menapa ngembari kasudibyanipun Koko Prabu. Saha bekti kula kunjuk dhateng Koko Prabu Karna. Ora pangling, ora pangling. Oh, adikku Di Arjuna. Kowe isih urip, Yayi? Ya, tujune aku kang pinangka
Senopati Agung wenang ngejokke perjurit ngundurke perjurit. Paman Arya kula nggih Senopati Wirata mbebayani paman. Dipun unduri monggo dipun unduri. Sing mau kaya didani jemparing. Wah, iki saya mbebayani. Jemparing pirang-pirang bantere kesit pindho tatit. Wah, ngluwihi angin. Kaya menengo wae. Kusir kalenggan iki sedya tak tandingi. Duh Rama Penembahan Padika sesembahan kula nyuwun pangapunten bekti kula kunjuk kula sedya nandingi kridanipun Penembahan. Ora patut ana sing nandingi krenggonku jemparing sedeng Angger Karna wae janji aku ngetrapke ngelmu iki ora iso nandingi sing iso nandingi iki mung siji anakku siji Ekalaya sijine Arjuna Ekalaya ora ana yen ngono iki Arjuna isih urip karo anakku ya. Bapakmu wis kangen karo kowe ya, Ngger. Syukur nek kowe isih urip. Mulana jemparing kok nyium pipi. Nandhake nek kangen karo aku. Ana jemparing kok nyenggoli pipi kok penak. Wis cetha nek iki Arjuna iki ya. Padya Balakrawa. Lho. Senopati Wirata mbebayani diunduri.
tugas kula dados Senopati Agung ngunduraken mengsah. Sekari nunce kumalung wonten jangga sampun kula kunduraken dhateng Raden Wiratsangka panjenengan dados Senopati Agung malih. Kula kusiripun wah ora ngenyeki banget. Lah isa-isane temen terus aku dilungguhke nang dhuwur dipetrentrengke terus nyembah basa mlipis ora ngono Kedhiwasna. Pokjane kowe iki bener-bener Adi Wirata sampun sakwetawis dangus ora ngandel aku. Ora ngandel. Wong Wirata ki ora ana sing iso njempari kaya ngono kuwi ora ana. Upama ana sing ngono kuwi wong Wirata sing iso kaya kowe kuwi wis tak tuku wingi-wingi. Kaya apa wae kok dituku. Aku ora percaya. Kowe mesti dudu Kedhiwasna ayo ngaku wae. Sak menika dinten menapa setu legi. Waduh eyang sampun titiwanci kula kedah timbul kalenggan punika sejatosipun kula punika ingkang wayah Pur Arjuna. Kowe putuku Janaka inggih. Aduh. Putuku nggih. Layak iso nandingi Karna iso nandingi Pendhita Durna putuku Arjuna. Ora sranta ati ayo tak sowan kono ngarsane Kanjeng Rama nggih. Wijakangka wonten ingkang ngadhawuh tak trima ya upama kowe ora nyelametake kelawan panjenengan ingsun dadi apa Wirata bilawa aku ngaturke gunging panarima ya ora dadi apa ning dadekno kawruhanmu kalenggan iki saka pungkuran ya ana sing nekani mungsuh pambiyantune Susarma saka negara Ngastina kamangka senopatine Karna klan Pendhita Durna sing metrokake anakku Wiratsangka lan ning kowe iku klebu waskita aku tak takon anakku Wiratsangka bisa ngundurke Durna Karna apa ora kalenggan punika Prabu Karna Pendhita Durna sampun nilar negari Wirata kalah karo anak Wiratsangka. Wah,
ayo sak ora-orane anakku wah kuwi nek tiba saka wite mesti ora bakal adoh saka wite. Ayo sak ora-orane bapakne ya wong digdaya ora mukal nek anake ya digdaya. Nyuwun sewu sinuwun munduripun Prabu Karna kalian Pendhita Durna boten saking dayanipun Keng Putra pun Wirasangka. Lah banjur sing ngundurke sapa? Boten wonten sanes kejawi Kedhi Brahasnala ingkang dados kusiripun Raden Wirasangka. Piye? Ingkang ngunduraken punika pun Kedhi Brahasnala. Apa njaluk kepruk paidon sirahmu? Nuhun. Suket krokot tunggake pot ya keplorot mau maning dadi cari pasar wis tak parengke caket kawan aku tak unggahke dadi parang porot deluma-delame matur ana ngasaning ratu iki ana meneh Ki Salindri wonten ingkang adhawuh kowe iki ngopo nggawa bokor kagem nadhahi ludiranipun Tandha Wijakangka kok dadak ditadhahi menawi ngantos dimawah wonten jerambahipun sinuwun nagari Wirata punika badhe inggih banger sanget sebabe jalaran ludiranipun Tandha Wijakangka punika seta Gedhe Tandha Wijakangka putih inggih sinuwun. Boyo Gedhe Tandha Wijakangka putih temen. Sak ngertiku boyo. Lho. Aku dadi putih gedhe. Sak ngertiku sak jagat kuwi sing duwe gedhe putih. Mung putuku Puntadewa. Mbok kowe aja mbebengek karo wong tuwa. Tandha Wijakangka wonten ingkang adhawuh. Tak kepruk iki krasa ora? Kraos. Lara mboten. Iya saya lek ngece karo aku. Wong krasa mboten ingkang nami kraos menika mboten namung sakit. Kepenak barang niku nggih kraos. Anggep mundur kowe iki tak keprok iki kepenak ngono kok. Rumangsaku. Kowe aja mbeda karo wong tuwa. Sejatine kowe iku digedhe putih sapa? Menika dinten menapa sedo legi. Waduh eyang. Sampun titiwanci kula matur dhateng ingkang eyang. Kedah kula timbul kalenggan punika kula sejatosipun ingkang wayah pun Puntadewa lajeng Salindri punika ingkang wayah pun Durpati. Waduh putuku Durpati putuku Puntadewa. Bilawa ingkang wayah pun Werkudara mulane wit Kastubamaya urip limang prangkul mung dijedol nganggo tangan siji. Oyote siji ora ana sing pedhot. Aku jane batin elek aku. Ki bocah iki kok digdane kerusane kaya ngene. Ya aku putumu Werkudara.
Arjuna inggih Kedhirasnala ingkang ngunduraken Karna kaliyan Pendhita Durna. Sing dadi kusir kuwi inggih puluh dadi 10 tuwasta alem. Lah kembar adimu inggih ingkang madosaken buka kangge jaran-jaran para titianing para senopati Wirata Santripala Damadanti punika ingkang wayah punekula Sedewa. Walah kowe iki do ngapa to ngger? Tok rewangi dadi wong cilik ngabdi ana negara Wirata kanyata kowe iku putuku dhewe. Saiki padha ana ngendi? Wanjing wonten Guwa Winadi badhe ngagem busana kasatriyan. Mila kula nyuwun pamit eyang badhe manjing Guwa Winadi. Aku njaluk pamit. Aku melu. Kados dundi aku melu ndak kelangan meneh. Aku kudu nunggoni suwi kula dherekaken. bungah rasane ati ngerti kumpule putu-putuku Pandhawa. Nganti aku arep omong ora iso. Arep nangis wis ora bisa ngetok gelo. Nyai Sami Aji sampun timbul sak kadang inggih Koko Prabu. Malah kene karep nangis ora iso mlahno guyu latah-latah. Bekti kula kunjuk eyang ya putuku Kresna tak tampa. Gegandingan niku kadang kula Pandhawa sampun timbul. Sedya kula boyong wonten Ndurwati, kajengipun lenggah rumiyin wonten Ndurwati. Sing ngakon sapa?
Sing ngakon sapa? Nggih. Mboten wonten. Le Praden Pandhawa kuwi ana Wirata. Ora kena. Lenggah nang Durawati kudu tugur ana Wirata. Praptanira sanggiya para putra Wirata kula ingkang sowan. Seta Rama kalenggan pinka kula nyuwun ngantos dugi perang Bratayuda Pandhawa putu kula tetep tugur wonten Wirata. Bagus. Jalan kalenggan pinka kula sedya anggadhahi prasetya. Perang Bratayuda dadi boten kenging Pandhawa ndapuk senopati kejawi para putra Wirata sampun boten wonten kenging Pandhawa ndapuk senopati nanging menawi putra Wirata tasih meger-meger boten kenging para putu-putu kula Pandhawa ndapuk senopati. Bagus kok duwe kekarepan mangkono jalaran kula rumaos keputengan budi kesaenanipun putu kula Pandhawa rikalanipun Rama kapikut dening Susarma. Wedahipun kula ingkang saged suka pitulungan nanging kenging menapa kok Bilawa ingkang sejatos punika putu kula Werkudara ingkang suka pitulungan. Semanten mugi kula Rama rikala kedatengan Karna Durna ingkang kedah saged ngunduraken menika kula jeneng ingkang tanggung jawab njagi kawijilanipun ibu menika kula. Lah kok malah tukang kusir ingkang sejatosipun menika putu kula Arjuna. Ora guna limatur nuwun tak alem-alem kowe iki malah jebul gawe cilakaku. Nyuwun pangapunten lho. Kula inggih sami kalian Kang Mas Seta. Prasetya kula ya padha trapang bringose malang baune anak-anakku. Ngerti dhewe to, Ngger? Prasetyane Eyang Seta Utara Wiratsangka Bratayuda dadi ora kena ndapuk senopati kaseksenan jagat saisine. Kalenggani kayu manunggal nyawiji dadi siji manjing juning kedaton suka parisuka dening nggone mikir bab liya liyane. Mengko dipikir mburi ning sadurunge budal isih ana sing lali. Aku kaya weruh sak kelibatan bocah bagus nom-noman. Iki sapa? Punika yoganipun Dimas Arjuna pun Abimanyu bekti kula kunjuk Eyang anake Arjuna kula nuwun injih. Wah, baguse ya kaya ngono. Ya, Ger. Aku isih mbahmu dhewe. Ayo manjing juning kedaton suwawi kula dherekaken. Oh.
carita Pandhawa kumpul inggih Wirata Parwa dadi srana tumuruning kanugrahan jagat raya tata titi tentrem. Kagsunan dan para pamirsa atur